mesti nenggala dipun tamakaken dhumateng kangsa lebur tumpur tanpa dadi marep sing manah Rama Prabu Basudewa teman kawijil pangandikanipun Permadi gedhe labuh-labetmu marang negara Mandura besok yen to wis tumeka dewasamu aja kongsi mengku garwa Prameswari utawa garwa kang maligi kejaba mung mbakyumu Bratajaya dados dawuh ing antawisipun Bratajaya kaliyan Permadi menika mujudaken kudanganipun Rama Prabu Basudewa. Koko Prabu kemutan. Oh, mati aku. Iya, Yayi. Yayi, slamete kok elingake. Meneh Koko Prabu Baladewa jebul ngapusi Koko Prabu Baladewa ora ana buljine malah Bratajaya dirapikake karo Permadi. Mbok Brata, Mbok Badra, kowe bakal tak colong Permadi bakal tak pateni. Ayo. Kakek kuncing rangring kowe dadi pepalang kon ku kepengin gawa mlayu Mbak Ayu Dewi Bratajaya diapurmu kok wani ngalang-aling aku biajingan. Canding biajingan kowe ngrunsuhi kowe sing dadi pepalang ya besok mencaya apa saiki ngenteni apa rungokno ning prasiaku besok dirampungke yen wis tumeka wayaning mangsa kala Bratayuda. Mlegur untur tumengol tandha yen to prasetyaku disenseni jagat. Gunding rungokno kupingmu. Bungkek kakek ya kowe wis gawe wirange
Burisrawa. Bapa saya kula gagal Rabi Rama, kula mboten sida duwe bojo. Isin wirang ora bali yang Mantaraka, ora bali yang Astina, ora bali yang kabutulan aku bablas tapa ing Krendayana.